kayak ngopi tau. Berani ngiring ngiring kayak motor. Tolak mana? Angan mana? Dewi tolak deh. Nih ada kah dari? Tenor apa? Orang jalan orang. Ngerti wong tua kayak jutek kayak bingung. Dua duit pada kayak duit ngetok papi. Ngerti pak ingan? Dua duit. Ah, ya kah dari? Mereka tolak. Tangkap di sana. Ada orang lu ngapain kok? Ya aja ngerti nih mau jajan, bayi ngerti nih mau jaluk, orang ngerti uang tua lagi. Jutek kau yang lagi, jutek kau yang mau duit. Masa ada bayi, oh seorang muda gak ada uang tua. Lupa ya lah. Aduh ngelingnya anak lanang sih tak domo-domo tak sih kesel ya bre. Oh alah Andika. Ya jenenge sapa le? Andika Prameswara. Ning ora ana mentret ta le? Apa nek wong larang ra entuk gawe jeneng sing apik, sing entuk gawe jeneng sapa wong sugih tok. Aning ya sesuaikan ta le, nek jenenge we Andika Prameswara, juga burger kok kon templok le, Tom. Ah, yo men kok witene ora didik to anake karya kok burger kajare kaya anake wong sugih wae. Mangsaku kok sampe nake dhewe. Ngapa nduk Paramita? Iki lak rupane ae mulai sekolah kok wis mulai sekolah nangis iki ngopo? Heh? Iki nang ngopo? Aku mau sekolah, Mbak. Aku bakal sekolah. Aku nenek Mbak. Oh,